Pindho seneng lali bingung karo pangling kuwi watak menungsa sing pungkasan papat kuwas susah lara karo bilaila nek papat ping 3 kuwi rolas saben papate kuwi dadi cirine menungsa sing kesandangan getih kulit balung daging mula turuwa nek arep nesu mudhang turuane arep nesu tegese yen arep tuwa kana besonmu nggonen turu ning ora kok nesu marang mungsuh ning nesu marang mungsuh kena nesu nek arep perang tegese kudu wani lan kendel perang nek arep mangan tegese perang ana nafsumu sing tumuju menyang pangan tegese wong kuwi kudu wani keluwen mangan nek arep mlaku ki tegese mangan sak perlu mlaku nek arep turu tegese arep krasa ngantuk kuwi aja diujodong karo kandhaku yo dong mudeng sampun sinuwun anak kula tartemtu mimpang wonten blabar kawat Seto jaganana wawan ngrupa kenconan apa karepe turutana Seta nggih istahaken dawuh diwaji nyuwun tambange pangestu pareng madal pasilan sing ati-ati anakku Seta aja kaya bocah cilik
Utara, ayo padha nyenyuwun marang Hyang Mahanasa supaya mimpang jurite jago saka Wirata. Ih. Ngestaken dawuh Kanjeng Rama. Pracangka. Ih, wonten dawuh Dewaji. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Budalna kang samya seba ingsun kundur ngedaton. Ih, sendika Dewaji lan sing disuwun muga ubayane datan balenjani.
Wis tekan wae limbukane sedurunge tak ngaturake salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wis padha lenggah meneh. Ya, puji syukur kunjuk ngersani Gusti Kang Maha Agung. Dene bengi iki awake dhewe nglakon sowan. Sowan ana ngendi? Iki sowan ana ngendi nak kowe wis ngerti dhewe? Iya. Ana ngendi? Ana Karangasem kene. Ya, betul sekali. Iya. Mau ceritane arep rene we ndadak mandeg ngene kancaku sik. Iya, takon dalan. Kok ndak dubeng-ubengke karo jujul map. Iya. Saiki iki ujube apa iki, Nok? Ujube apa, Mak? Iki ya kuwi bersih dusun. Bersih dusun. Kene bersih dusun kuwi mujudake pralambang wujud rasa syukur marang ngersaning Gusti sing diaturake dening para masyarakat. Awit rejeki kang wis ditampa kang awujud kuwi mbok kuwi saka hasil panen saka anggone olah tetanen. Mbok kuwi anggone le padha makarya ana ing ngendi papan. Iya. Para warga uga singkut gumregut manunggal nyisihake wektu bondo lan uga tenagane kanggo gawe adicara iki. Iya, Mak. Nah, terus sinebut bersih dusun iki sejatine mengko tegese ngresiki lair lan batin. Ing tata lair iku ya kuwi para warga ngadani gotong royong ngresiki desane saka reget lan sak panunggalane. Iya. Dening batin ku ngesti marang Hyang Agung murih tansah pinaringan pangayoman lan uga rejeki kang lumintu. Ngono, Mak. Bahan mula banjur diadani pagelaran wayang sewengi nutuk iki sing sejatine kuwi iki minangka sarana laku prihatin. Iya, ngono. Merga wong Jawa kuwi duweni gegebengan yen to dadi wong kuwi kudu betah melek, betah ngelih lan betah ngampet hawa nepsu supaya bisa ketekan sediane. Ngono, Mak. Kuwi mau mulane kanthi dianake pagelaran adicara bersih dusun iki duweni pengajap supaya ing taun kang bakal tumeka lan ing sakteruse bisa kaparingan lancar lan gangsar anggone padha makarya lan ngupaya boga. Muga antuka sandang pangan kang murakapi jroning bebrayan agung temahan kasembadan lan kawujud urip kang santosa bagya mulya nadyanto ana ing padisan kejaba. Saka kuwi aku karo kowe ya kudu tansah memuji lan nyuwun marang ngersane Hyang Agung. Muga kabeh warga masyarakat mriki kaparingan bagas waras, kaparingan yuswa ingkang panjang, adoh saka lara, temah tutuk anggone momong anak putu. Kabeh kang tinandur muga tuwuh lan awoh ngrembaka, kabeh wae pinaringana ayem tata titi tentrem. Allahumma amin. Iya. Amin, Mak. Wis ujube wis diaturake. Iya. Engko yo ngaturake panuwun kang tanpa upami dene wis apa ya percaya pitados dhateng kula dhateng limbuk cangik-cangik limbuk saking tlatah Seduya, Sedayu, Bantul. Iya. Mestine awake dhewe ya isih akeh kleru-klerune, akeh lupute. Iya. Mergane awake dhewe kuwi apa nak? Isih dalam taraf pembelajaran. Nah, isih pembelajaran, isih dalam taraf pembelajaran. Mulane menawi enten klentah-klentunipun, kathah lepatipun, kathah kital apa jenenge? Klentah-klentunipun nggih
Kula nyuwun ageng samudra pangaksami. Iya, Mak, kaya ngono. Heeh, wis kabeh wis diaturake. Diaturake iki. Diaturake. Iya. Bengi iki barang awake dhewe iki ora dhewe. Tegese ora dhewe. Bengi iki awake dikancani karo bintang tamu. Bintang tamune sapa? Lah. Bintang tamune Mbah Mur. Mbah Mur. Mbah Baut, Mur Baut Iya, Mbah Baut karo Mbak Niken. Niken sapa? Niken Salindri? Tuh. Niken Sledri? Iya, meh padha karo Sledri. Sapa? Mbak Niken Sarintem. Wah, Mbak Niken Sarintem. Iya. Dadi bengi iki bintang tamune Mbah Baut karo Mbak Niken Sarintem. Iya. Kaya mangkono, Nok. Iya, Mak. Ya, ngono. Dijumenengake, dongake ana pepanggungan. Ben ngewangi awake dhewe le limbukan le paring panglipur. Iya, Mak, kaya ngono. Sepote arep nganggo apa? Sepote manut kanca-kanca. Iya, kaya biasane manut. Aku wonge manutan kok, Nok. Iya. Arep wis bebas pokoke arep aku sepot apa wae. Mbah Baut ki apa-apa iso kok ya. Lah iya. Mangga kanca-kanca nyuwun spotipun. Kan dilongkas pitulasan kudu iso baris berbaris. Nah, menyambut hari kemerdekaan. Nah, nggih. Ning nggon aku sing merdeka ndak hut. Kok hut piye? Lho, lha iki hut kemerdekaan. Lah sing merdeka ki sapa? Jare hut aku. Hut ki kepanjangan dari hari ulang tahun. Oh, berarti sing ulang tahun hari. Hari ulang tahun. Lah, ya berarti hari sing ulang tahun itu hut. Hari ki tegese Dino. dino. Oh, lah gue udu hari dhewe dina dhewe. Dina Menangel ki tanggaku, hari ki musuhku. Mas Dalang angel niki mengke Angel, ning omah wengko ning omah. Nang omah yo ora dobel wae lho. Mangkat loro ki ben dobel lan. Wilujeng dalu. Nggih, wilujeng Mbak dalu. Sange Mbak Limbo. Nggih, wilujeng dalu Mbak Niken. Mas Dalang kabaripun pripun? Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah. Kok Nggih. ketoke saya langsing to niki? Nggih, kula saya langsing Resepe Diet. diet napa? kula. Nggih, diete napa resepe? Tak melu kula. Nggih, bendina ngaten nek sore ngunjuk cem-ceman letong sapi. Niku mangke langsung bles. Mosok nggih letong to. Bles lalu terus masur terus. Wong tak Mangkala- karepku ki ya arep tipsnya kan langsing lho Pak Kan Dalang. anu, Mas Dalang kan dereng kagungan garwa. Oh, Nek pun kagungan bojo ngeten iki, diete gampang. ngopo kuwi? Lah pripun? Tertekan. Yo ora. Apa-apa kan tertekan karo bojo kaya saya cilik. Tegese arep ngomongke nek aku karo jenengan gek jenengan penuh tekanan ngono. Ya kuwi gur kari duka kiramu. Lho kan nek bojomu ki ora saya dhuwur, ora saya gedhe. Wah, jumbone teko. Wah. Mosok Mbah Baut kok mangap. Mosok kan si panitia ki langsung, "Ya, Mbah." Kopi, Tegese- Mbah. Tegese jenengan kan ngene apa piye? Nggih, kajenge rampit riyen. Nggih. Nggih. Ya, wek
awake dhewe ning mburi. Lah ya kuwi nanti ora omah. Soale ora ketulis awake dhewe iki. Oh, gelasnya wis diitung pas. Ngestaken dawuh Mas Dalang. Alhamdulillah. Ingat tanpa upami. Leres. Ing atase kula kalih bojo kula. Nggih. Saged nderekaken Mas Da. Gading paukir. Leres. Mas Dalang yang lagi viral. Aku anggere nderekke Mas Gading ki 2 dina ora enak mangan. Mergane. Loh, Ora neng-neng omah iki dadi. Lah kek kok lagi nek saka kene tak belanjake. Ngoten to. Yo prihatin muga-muga ya. Bunga kang tanpa upami. Ingkang baken nderek kula nuwun nderek Mangayu Bagyo. Nggih, monggo Mas. Tambah kalih. Benar ra ketulis aku yakin. Menika adicaranipun bersih Dusun. Nggih, bersih dusun. Dusun bersih dusun utawi merti dusun. Nggih. Rasul. Utawi rasul. Rasul. Rasulan. Nggih, rasul. Alhamdulillah. Dusun pundi Bu? Karangasem Paling B. Dan B. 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 Oh, berarti Karangasem B. B. iki sik mboten nderek. Oh, beda kelas iki sing B. 1 2 B. Karangasem B. Sisuke Karangasem C. Nah. Yo Karangasem ki AB. Oh iya. Ngaten. Nggih, Alhamdulillah. nderek donga. Mugi-mugi wong nek ujube rasul kan sedakoan to Bu. Leres. Nyatane awake dhewe mampir wonten dalempun Pak Sagiman. Pak Sargiman kalian Bu Herning Nah. sih. Herni ning sih. Langsung disiapke apa-apa. Begitu awake dhewe bleng langsung lodong disisetke. Oh isih siji. Oh, tenan to usul aku langsung entuk siji aku. Nggih, langsung Matur nuwun. maksude disisetke ora tene ora entuk didarke ora. Lah terus? Aja nganti mlempem. Oh. Nek ora mungkin mosok apem barang disisetke. Matur nuwun. Transite. Matur, Pak Sagiman. Nggih, jane dikersake Pak Wahyudi meleh Pak. Oke. Ajeng ngirampet riyen. Sampun, matur nuwun nggih Pak. matur nuwun, Pak. Panitia RT2. RT2 nggih. Nggih. Kalih malih Pak. Nggih. Kang Baken matur sembah nuwun lumantar Pak Wahyudi. Nggih, sembah nuwun. Matur nuwun Pak Wahyudi sehat selalu. Minangka panitia. Pinangka panitia ugi ingkang telepon Mbak niken tanggal niki selo siap Mbak niken siap. Jane kula mboten selo, Pak. Lah kene Nek aurat ajeng sowan wonten Karangasem. nggih. Kula selake. Kudune kula teng Klaten iki. Elok kudune wengi iki ning Klaten. Klaten, tak batalke Klaten. Mergane ngopo rono ki? Arep babat jagung. Tak kira tanggap. Wah, lha sik lagi laris-larise kok ya kepiye to? Golek pangan ki ndi sing laris wae. Ora payu dagel adol tok pe jagung. Wingi wis jagung ra payu dagel ra payu aku adol poman. Langsung sugih aku tuan. Resik. Ngadinongo Mas Gading, Nggih. Mas Dalang, sedaya pinaringan bagas waras sehat, Amin. panjang umur, Amin. ayem-ayem toto titi tentrem, lancar samubarangipun. Amin. Amin. Alhamdulillah. Ngestakaken dawuh Nggih. kula sowan kalian bojo kula baut wonten dawuh menapa Mas Dalang balas. Lah wingi matur ngene gur centang siji kok ora dibuka kowe ora. Barang dibuka kur ijo terus iki ngopo. Ketoke dalam bahaya iki aku. Lah jare jenengan mane ya wis WA-an karo Pak Wahyudi. Nggih. WA-an terus Pak Wahyudi ki marai senam jantung. pisanan ngendika kepiye, Pak? Aku ruku anggaran 9 juta lho, Bu. Eh, WA pertama lho, Bu. Pak Wahyudi Pak WA. Wahyudi. Baut niken 9 Sangang yuta. yuta. Let setengah jam dihapus. Pesan ditarik. Sore niki WA meneh, ngapunten Mbah salah kirim. Terserah ajeng kirim napa mboten nek hitunge lepas bocah ngirim. Golek dhewe aku ya. Tegese iki aja ngitung bab kaya ngono kuwi nek karo warga masyarakat kene wis kaya bate. Wah ora aku nek bengi iki. Bate. Ora ropon aku nek kene tetep ora bate aku pokoke. Bate ya mulih zong tenan kaya. Berarti ya tetep hitungan. Hitungan perkara kok nek wis rampung hitungan ki ya awake dhewe aja tegel-tegel banget. Heeh. Pom awake dhewe paring 4 yuta ya aja digawa kabeh. Terus Paling ora ditinggal selawe.
Tak kira separuh Bapak. Urung Nggih, masak. Mas Dalang Nggih. monggo wonten Nggih, mbok bilih nawala wonten menapa? dawuh Mas Dalang. Nggih niki nggih nek nawala nggih. Tesih kalih niki. Nggih. Sik. Niki pun enten sik nyuwun podang kuning. Oh nggih. Nggih niki Podang kuning. kepada Haji Suratno, Haji Sutiem, Pak Watijan, Blantik Sapi diperancam PPU Kaltim IKN dari Pak Wagito Karangasem. Oh Niki nggih. nyuwun podang kuning. Terus niki Podang kuning. nyuwun lagu Riwu Tiwul Gunung Kidul. urung njaluk diwu adhiku. Urung rampung lho. Lah arep ngendika terus sih. Aku ana mak Mas. rakam mosok ngesake diwu. Lho aja. Diwu kae maneh aku. Oh mriki. Mbok wau kongkon Mbah Baut wae to, Mas. Nggih, Mas. Bojoku ki ya luwesan ya sing kon nggo jumbo ceret ki iso. Kula sing dikengken kula iderke Mas lumayan. Lajeng menapa? Niki Tiwul Gunung Kidul sinden Mbak Ika Suhesti. Oh Oh nggih. nggih. Mbak dari Ibu. Kasuesti. Dari produksi tempe Mbok Karbilah Mungsan RT 16 Mungsan Palian. Nggih. Matur nuwun Nggih. nggih. Mbak Mengke dipun pinangkani. Res, berarti menika podang kuning rumiyin nggih. Derek ajeng sing pendirian. Mengke mawon podang kuning Oh, niku. mangke. Padha Nggih. mengke. Manut dawuh, manut. Kula didhawuhi. Dibikak ngagem caping gunung riyen niki wau. nggih. Pun ditelepon. Halo, Halo. halo iki engko aja lali caping gunung. Oh. Ngaten pun enten sik telepon saking Pun telepon ngaten. sampun mau saking Mas admin. Oh, Nggih. dari engko capek gunung keroncong. Caping Yo ora yo nganggo gamelan. Caping gunung hip hop. boten. Iya alhamdulillah ditunggoni pengibote sing luar biasa. Mas apa? Mas Sangkre. Mas Sangkre pengibot paling betah lho. Lah kok iso? Kancane iki ning ngibot anggere rong lagu leren kono ora iso ngendheke. Tantane leren nyanyi ki tak jabut kabelku iso ngendheke apa. Yo dijaluki lagu negara angin kok metune antangin iki kepiye to? Kep Sangkre. Anu Pak. Bapak Ibu Pamong ingkang rawuh ingkang nenggani, mbok Nggih. bilih pun nenggani Alhamdulillah, Pak Pak Dukuh. Lurah, Pak Dukuh, Pak Newu, Pak Jogoboyo, Pak Rarawuh. Pak lah ngopo kok ora rawuh? Boyone bubar kok. Kok Jogoboyo malah nonton wayang geger boyo nyokot kiwa tengen. Tegese Jogoboyo ki menjaga keamanan, Oh, iya, iya. beboyo, Iya, iya, berbahaya. iya. Nggih. Nggih. Capek gunung Mas Dalang. Nggih, Caping caping gunung. gunung. Nggih, bawane sinden urut. Nah, ngono Pak. Nek masalah War- lembang kuwi warga laras ya papan. Waranggonone jos. Aja kaya rombonganmu. Rombongan ini kan kita tampil pisan ra nganti rampung do mulih. Lah ngopo? Lah gendeng penjalukan ra nek sing ngerti blas. Saya suwe saya beruwet. Pamit pun saentene mawon do teng klithih. Nek urung mumpuni aja nampa tanggapan. Ngeler wirang nyuk. Wah, sembrono. Kok Teloknya terus- aku nyok. Nyuknya. Oh, nyoknya. Tak kira Oh. emak teratap aku. Teko nganti moncor pun tekan langsung duduk kebugiru. Biar kowe saya gudel saya. Lho tegese ning lak ning seni ki tegese latihan, belajar. Latihan ki aja nampa amplop. Ana latihan kok hitungan nanti diri. Kudune bubar jam 4 kok jam 2 seprapapun pamit ngapunten. Wonten doblan. Dobel wirang ngono Ning kene ki jane ki paribasane nek nderek warga laras ki paribasane aku yo ngangsu kawruh. Iya. Nek dipikir nek golek sing ayu kurang apa to ki? Oh. Waranggonone Oh. ayu-ayu. Golek sing pinter nyanyi kurang apa Kurang to? Kabeh do pinter nembang kabeh. Lah sing ora eneng siji. Apa kuwi? Golek sing elek angel. Mula aku ya melu genah ketompo. Lah kek awake dhewe ki yo ngono kuwi brangkak gosok timun wungkuk jaga imbuh. Ngono to, Pak. Nggih, mangga, Bu. Berarti kula jengleng kene iki. Saking mriki Nggih, napa, Pito? jengleng. Saking mriki, Oh. saking Mbak Anting. Sing Mbak Anting, ayo jengleng siap-siap, Pak. Wah, Mbak Anting. Raup Mbak Anting. Ora, aku ya gumun lho, Bu. Lah Lah nek antinge semono para kupinge suwek. Lah nggih.
ateges ki anting-anting. Ya umume 2 gram kok 1 gram blungkus semono gedhe. Mbak Anting, oh nek kuwi berarti anting 74 kilo. Mbak Anting lambang sih. Iya, lambang Monggo, Mbak. sih. Saben bengi. Siap-siap. Rasa hibur. Nyawa Ora yo pas suwe-suwe tak teni ngene bae. Lah timbangane kewirangan. wis kowe bae kok Pak rodok senono kowe. Tak pat kono ora pat-pat kok yo nerak sitok-sitok. Timbangane ra Matur karo Mas Wahyu. Nyuwun diringi Mas Wahyu. Nggih jenengan iringke Mas Wahyu. Diringi kok diringke. Beda kuwi, beda. Nggih. Geser. Geser berarti niki Geser, Pak. nggih. Geser. Bar Mbak Anting, monggo Mbak Agnes. Nggih, monggo Mbak Agnes. Monggo, Mbak. Yen memajan. Ayo Pakmu. Asik. Apik. Asik. Hihi. Hihi. Sibuk, Mas. Pi aku nek delok ning nggon layar streaming lho. Nek nggon aku klambiku tak ngobah apik klip. Lah nggone jenengan Batman spray iki. Apike ning ngendi ki? Ding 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 kayak klip. Ding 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 ding. Ding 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 ding. Jenengan coba. Anak kowe ora masalah, lah aku yo tobat nang kesuwen. Lah ngopo? Ding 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 ding. Ding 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 ding. Lah kur karing goyang ki lho Pak. Ding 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 ding. Iya. Gek goyangno nggonamu. Kentongan reneng tutuke bebas lah tutuke iki kok. Tung. Kotok. Oh iya kok Andre. ning apik sing ngendangi Mas Ayu. Ding ding ding. Ayo Mbak Agnes. Asik. Ayo Mbak, sekeding iya. Sekeding. Mong karo iki jatilan. Pinter kowe nek nganiaya wong liya ki ora bener. Arep ndi, Mbah? Iya, Ding. Jare wingi wis garangan sukian. Kok saiki jatilan meneh? Aku Garangan sukian. sekuat. Sekuat. Sukiat ki lek kowe. Mosok lekku dirokno kaya garangan. Lah kek ponakane ki apa? Ya terwelu. Ayo Mbak. Jenur kuning. Iya. Telat. Lu nganti ngowek. Mas. Kula tak matur. Apa-apa ki nek rapas ora kepenak blas, Mas. Lara, Mas. Yuh. Aku tahu lho ngene rapas iso ketedhon lho. Kok malah ngadake kuwi? Lah maksudnya ngene kan saking mantep kubu. Mulai saka limbukan aku.
Entuk 2 yuta gek nambahke 2,5. Jane gampang karo diurut nganggo geliga. Durut kepiye go geliga jebul mlecet. Ketedhur kok nganggo geliga. Mbok diremason kok ora mari, Mbak. Cocok niku cocok niku. Cocok kok karo kejat-kejat. Endi ana nek ngene durut nganggo remason. Lah kan Mas Dalang sing ngendika. Ketoke barang wis mapan ning remasone malah sing mempeng. Enggak. Jan ketegelen Mas Dalang. Geser, Mbak. Geser, Mbak. Ayo Mbak Riza. Mbak Ori. Sopo kowe? Aja pas jinjit to kudune ya pas mudhun. Jleng iki ngono. Sopo kowe? Aku, Bu. Ngoh. Ketoke ora nganggo leting nggih. Kok isih kelap-kelap. Was. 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 Kowe ku ngopo? Pawang. Gusti Allah. Lah nek sing siji jaten dadi. Padha-padha golek pangan sing siji kur. Kok sik Nek aku nganti pedakilan Gusti Allah. Pulo ora sing resi. siji jatilan ki nek sing siji dadi jatel, sing siji dadi pawang. Boleh ya aku tak dadi pawang wae nek kok ngono wis. Sik, arep dadi pawang. Iya. Sing jatel aku. Iya, yo. Aku sing dadi. Heeh, yo. Genah sanggup, Sanggup. kuat, mampu. Yo, Ngenang Mas. ngene kok yo. Jare nek aku dadi kowe sanggup, lagine tak tinggal mlayu yo Kudune kerja ket ora. Lali ora tak pageri kaya iki mau. Anu Bu, Biyong aku kejlegoh nglungkoh. ngene Ben Bu. Nek awake dhewe soe diongso balekno separo ya mulih. Balekno Jangan separo kosong. kepiye no sing transfer wis taun wingi. Sosok menehke ditutup rekeninge, ora nyelakani kok ngene iki. Rekening apa? Anggere mangkat kok kur wis entek, mangkat wis entek. Masa rekening Ya kok ngeten. Rasa ndir kenang rikine. Anggere mulih kok kari 200, 300. Operasional ke dhuwur tak kandhani. iki wis ora dadi kok malah kono Ora dadi rek kok niar tak tebaske sawite emeng aku. Ngoten niku bojo kula Mas Dalang ngerti. Jarene saguh mawangi kok malah bingung. Lali ra tak pagri. Aku nek ngedeke jatilan ora tak kebahi setrum.
Oh, jadulane modar ya wis sing penting aman. Sing penting dadi pawang kepenak. Perkara do modar karepmu. Iki malah ngelokke gila. Kok dilokke gila lho. Gila. Ya padha wae. Kowe nyeluk Mbak Ika cepetno coba. Ika. Padha wae. Ketoke ngelokke aku gila malah kono Ika. Oh. Anu, pun Mas. Kula wedine nganti kewengen, Mas. Mas. Pun Mas. Karepku ya relene rungu kendang kepenak men. Biang ya kurane Wahayu. Kesen nggih Pak Dalan. Nggih. Mas Dal mekelen dhewe. Anu Mas sing penting jenengan bahagia masalah klocul mboten napa-napa Mas. Monggo Mbak, mboten napa-napa 9 yuta kok Mbak, mboten napa-napa. 9 yuta. Tenang mawon. Dilange nul. Aku ki baik lho. Iya. Mosok nek kesel kon mangan tisu. Ngelah. Kon ngelah. Oh, tak kira kulino lho Mbak, kuwi ning prasmanan ki yo kan piring, sendok, tisu. Lah njikuk piring terus tisu. Lah tak kira ki tisune iki ganti kerupuk, iki tak pangan kok ulet aku. Terane tisu. Bumi iki wetengku biyo malah. Dung. Tisu. Monggo Mbak. Pacita. Iki kuku. Aku wis tenanan. Tak kira gak arep palaran. Palaran perang kok tes. Oh, pengen perang. Perang kudune. Wow. Lek Kudune mau Kang Sensei. kudune kepiye pacitan terus piye? Pacitan gek wedangan ingon cocok. Kuwi arep rasulan jeneng. Lah iya, mosok bar pacitan perang ketok le ngenehi pacitan ora ikhlas. Iya, dibaleni gek perang. Perang. Perang iki. Heeh. Perang. Ceritane rebutan pacitan. Yo. Perang rebutan Iki mriki. buat dipet. Kaget lho, Pak. Ala kula niku sih trauma. Tak kira ki tunggale jatilan wau, Dik. Ngejo aku nganti lor. Monggo Pak Dalang. Amit nggih. Kula arek lemu aku ki. Ayo. Ayo Pak. Be perang. Perang. Lah. Pacita. Yo. Bambangan karo cakil. Lagi Janaka tukang tebrang sajane. Aja rosa-rosa, no. Dadi tur gayane ngono gak kowe toto tiba ora tenanan. Lho apa ki kudu dihayati. Gayat. Yo. Wis rasah do perang wong jaman tentrem kok malah kondo perang. Ora cocok Janakane. Janaka rasane kaya bar gotong kayu. Bres. Lah ngapa to do perang keluarga apik-apik kondo perang. Wahyu ki seneng nenek tangga teparo geger. Marem nek awake dhewe do perang. Rasa gula niki weteng. Nah, rezekine dhewe-dhewe. Waduh. Duh. Wah. Sorry, Kes. Anu, Pak. Ati tiblek ro si Kes.
Ngapunten, Pak. Pak Kiswan sembrono kok sikis. Ngapunten, Pak Kiswan. Nggih, walah. Nibani ngono piye 50. 50 jare Pak. Pak Diko jenengan siapan anggaran dusun kula pun gedendro niki nggih. Didendho Mas Kiswan 50. Rapopo. Tenang ning Pak Diko gaule. Dadi ana kok dusun anggaran mepet tetep anggaran tak terduga. Alah, Weh, sik. Petoke sangar karo 50.000 ping ijo klumbur. Jarene gento lho. kene ngerti Ana gento ki 50.000 wis. Oh. Oke, Bos. Oke, Bos. 50.000 ya, Kan. Gusti Allah. Gento ki 50.000. Sorry, Bos, matur nuwun, Bos, matur. Jan modal 50.000 beda di bos aku. Monggo, Mbak. Kuwi iki ora Aduh. ora joget kuwi, malah ayammu kumat. Mbrono. Wah, aja nganggo kok ngene iki lho Bu boros, Bu. Lah nganggo apa? Tukukane ibu lho awet. Biar tinggo diperes kanggo rong sasi. Lho tisu bendina entek. Kapan Ya ora. Bojoku ki ya piye-piye ki tak prajakke. Piye-piye Mosok ki lapuk bojo. yo nganggo kan ibu. Ya penting kan manfaate. Paling ora yo lap piring lah. Monggo Mbak, Monggo, Mbak. menajengaken. Agem lap piring. Geser ini. Mundur. Iki ngopo lho? Lah ngapa tuh suami istri iki bebas kok ngene bedo iri. Iki lagi babak pemanasan, Le. Janjine kepiye? Jo ngesok-esok, jo mepet-mepet. Ora. Mangga. Panas udan aleng-aleng. Capek gunung. Monggo, Mbak. Mboten Juli pun Agustus kok. Nek lho nanggap wingi kula dolan Juli, seniki pun Agustus. Mongko Agustus sak wagu. Nggih, monggo. Nadya